Belah, kok ngene. Kowe dorak pengin mancing bola. Ya Allah, bola preyo sik kerjamu. Mancingo, iwak sing makani sapa yen iwak kok ngene iki lho. Alah, yo ya ampun, ya ampun. Oh. Sepatnya sing ngene lho. Dorak gelem mancing. Duh, yung. Parkiran iki pangkalan ndang legi bola. Yo. Lah gek iki sepi. Kowe ora contoh mesti lek. Sekontran-ontran sapa? Kowe mesti. Arep dibaleni pisan kas. Baik. Lah iya. Baik iki seso datang. Lah iya. Lah wong gek iki lho kene iki lho pitelu tok lho sing parkir aku kowe. Ki samele kebak lho. Sesontran-ontran iki lho. Wis iki tersangkane. Lah dong. Wis rembuke. Jan remuk. Sik ngenteni Mbah Toyib sik iki. Wah, kandi iki ora lang teko-teko iki. Bola wah iki suwe banget mancing role undlup iki. Role undlup, lele grandong, lha Mas kuning. Suwi tenan role undlup. Blas ra tau mancing bareng suwe. Pirang tahun ya le ya? 10 tahun eneng ya le ya? 10 tahun apa 10 abad enek. Dengaren iki soh bareng. Kita mau menuju spot. Wis pokoke spot manut WKO mlaku nyampari Pak. Nah, Pak tok sak nggon-nggon. Ki ninggal anu sik, ninggal sik ning kene bola sak tim sik ning kene. Nggo senap ya gen woro-woro. Ki hubung-hubung sik iso dadi 5 tim iso ki. Ora sida mabar. Dari ngene kono senek sing habi bola. Wis bingung ya niki. Kelur cilik arep baleni wis bacut full bola jarene Mbah Toyib wis blutak raman gon baru tak upload ning TikTok tok lho padahal. Wis yo. Lah ya rek balis gara-gara dodolmu dodolmu lek. Gua upload nang Facebook lho, dadi kebak ra sida baleni iki. Wis golek spot anyar bola. Tapi ya meneh. Spote arep nyeneng-nyenengke lek Beni malah wis ruwet. Wis kebak full ora aman kon, tapi spot ya kene iki ra kalah jos bola. Ora kalah jos wong BKU salah spot saumbyuh iwak tok. Tak prepare sik ya. Mergo ngene titik-titik iwak. Oke, bola. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan di Solo Channel. Ini kita mancing lagi, bola. Mancing di BKO lagi. Ditemani Dalek Beni di sana. Ada Mas Koneng di sini. Di sana ada Mas Edo. Wes, pokoknya kita tadi berangkat berempat, bola. Dan tadi rencananya tuh ke Klor Kecil. Ya, karena terlanjur viral baru kemarin padahal langsung viral. Sana lapak full, nggak ada lapak sama sekali, sama TKW dikasih tahu kan Mbah Toyib. Ada tempat. Ya, saya kira ke sini bro. Ini Kelur Gede bro. Kelur Gede menghadap mana ya? Kayak tengahnya pelem kok. Ndang lagi ya, pelem ya? Pelem menghadap pelem bro. Wes, ngono ya bro. Wes, kita mulai permancingnya bro. Wes. Oke. Nggak usah lama-lama, kita lempar umpan. Di bom sik rada keh lumute. Dhewe ngeblung rada ngarepan kono mah aku seneng dede. Iwake gen minggir. Wis pokoke di bom sik ngene bolo. Bom bawah pakai gereng. Walah. Oh lah. Tenan nek koretane lek anu Mas Edo. Mas Edo udah strike sana. Udah strike itu. Nggon aku ndi? Oh lah tak kira. Kalau cek nang kene ya urung geser. Duk lho. Kandane ala. Oh. Ada. Mene bola. Yang ngene iki bakal safaran. Biasa kena langit-langit tok engko colora. Ya Allah. Suwe kenceng piye to lek. Alhamdulillah lho langit-langit ngene tok iki lho. Wow, iya piye. Alhamdulillah bola. Akhirnya aku ra sida dibuli bola. Strike bola. Gemuk. Wes kelur. Iki kelur gede bola, ya enggak ini kelur cilik. Masuk karamba. Oke, jas yuk.
Belum saya samaan. Nah, lek bini tak disi ya lek. Kandian. Kayak jet tuh lihat lah. Oke. Baleni. Wah, buade bola. Buade bola terpaksa nyerang Malik bola. Titike padha tapi serangane beda. Iki saka ngarepan mono tule iki. Aku mono nang kono kae. Lho kan plastik lho. Oke ini lah buade lah. Emberku numplak terus teh. Ember lumut numplak terus. Oh, kalau ngene kek kambanganku. Wah kae Pak De. Bapone Dik. Wis, ramum. Aduk. Alalalalala iki mah kemangan. Alalalalala. Mas Koneng. Ah, sorry Mas Koneng. Leledo. Ini ikan. Ini namanya nila ikan. Ini ikan. Alalalala. Bos. Ulah kos itu. Alah. Nang endi iki malah jundut-jundut neng kene kowe iki lho. Oh, angel men kandhanane melu bapak penak-penak. Alah. Alhamdulillah bola. Mene meneh. Lho, mene-mene iki liwake. Kelur gede bola. Raman neng nggon neng kelur cilik ya, nang kelur gede wae mene-mene. Alhamdulillah. Alalala, iki piye iki? Ikan masuk karamba temblung. Burung lebu. Biawa. Biawa nang dine. Oh kita lho. Biawa. Udah ganggu wong mancing mesake berdi wae biawa. Ono. Apa lek? Ya nek rasa kok coba gebuk le. Waduh. Lek urung-urung alah cewek lek wolong nyari ki mau yo mbah nyono lami mbah wah kan mau diamuk bade mbah karo udan sedina tanpa panas ki bola. Walalalalalala kuwi ala malah kono sing wis trek bola wah penglanggaran. Ora iki opo iki? Lho lagi cacemplungan entuk. Lah aku ki piye ki cah? Asem iki anggere ning tengah remuk aku cah. Kon tolah-tolah kiwa tengen ngene iki. Sis. Burung apa-apa lho? Burung mapan ki awak kok. Asem berarti kene watok lek. Watok kene. Yo, bismillah. Wis tak uyane sih. Uyai lek. Oleh nyusu penting ojo. Petas. Ya duk. Alalah bolo. Alalah selumayan bolo. Timbang gabluk orang nyari lemu wis ben. Wah, iki kok tanggane tetep nampani kok bolo serasa ndresulo. Syukuri apa yang ada. Oh ya main tuh. Lemu-lemu ya sentuk. Mergo badhe mau bolo karo udan aku ora sempet ngerekam bolo. Sentuk lumayan ajane mau. Iso ngerekam ning kene ora badhe wis apik iki. Pindah langsung gone ikan iki. Koneng. Beni, aku wah urut banget langsung. Berarti kene nggone iwak ya lek ya. Iwak tok. WKO. Bismillah. Kita mulai permainan. Lek neh lek alalalalalalala lek gampang ngeram ngene lek. Ayo iwak nglumpuk ngene nok. Lek grandong. Nang mriki. Kisah cemplung-cemplungane Pak Olek. Tenin to.
Ora nggo suwe. Ya videone urung tak pedhot lho iki. Ora urusan aku ngamatke kambanganku dhewe. Kambanganku dhewe galo. Sisian yo. Yo, sisian. Ayo, sik kono ndeleki. Wah, ya lah spesialis. Spesialis rindeng Mas Keneng. Iki sing ngurung entuk aku dhewe aja ngasih ngono. Ayo. Alah telat iki lah. Cek ora iki. Ijak bolo. Alhamdulillah bolo. Mundak lemu wis telat rekam ra apa-apa ya ora. Telek kok lek. Alah ayo. Tak tekem. Tak tekem tenan bolo, tak tekem to. Mane ngantek telek ngene kok. Wadah dadak nglotok iki bolo. Ora iso nglotok aku iki drijine kegedean iki. Iki. Nah, kok iki. Nang aku iki bolo. Endi to iki? Nah, iki lho bolo. Sangu iki bolo penak bolo. Oh, nggo nglotok. Ngene iki nggo nglotok. Oh, penak to. Plung. Masih ada ikannya. Yang mulai gemuk lagi bolo, mulai gemuk bolo. Oke. Oh, setali murid, setali musik kena perasah tuh bolo, ha? Mancing setali horek. Gak geleng-geleng dasi. Alah. Suket. Dung tak dung. Wis, ndase gedek-gedek dhewe iki bolo. Kok dipateni piye? Jos lho. Oh, iya baleni neh. Oke. Mari kita bergoyang. Production. Iwake melu goyang-goyang lah ra kena lek. Ayo. Lah mbok nyetel mau iwake gen gelem melu seneng. Aduh kurang maju. Iki iwakku semene bolo. Akhirnya ditutur tenan iki. Ora iso ditutur. Asa maneh. Yo. Mau ora yo ndiko lho diko. Sles. Driki. Wes disilek ben cah. Ra sepiro. Sampai horeke mau sih kelek. Mas, apa wis lali sliramu? Ha. Ya lagi mancing ning kene full musik kok ya ora. Musik bola. Oke, bolo mancingnya sudah sampai sini dulu bolo. Wes. WK lho bolo. Walah. Iwak-iwak tok bolo. Mlaku nyampar iwak. Tonton iki. Iton kali lihat iki. Alah. Iwak tok. Iwak tok iki lho nonton lek. Wah, lagi bondot iki. Bondot bolo iwak mene-mene iki lho bolo. Oh, ra umum. Iwak ijo-ijo. Oh, iwake ireng-ireng ngene iki lho bolo. Lho, iwak gede-gede ngene iki. Yus. Mantap. Sajo sik bolo. Wis pokoke ngono bolo. Ngono wae bola. Wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki mau arep terakhir malah kecantol dulu bolo. Wis. Wes iki. Wis. Mas Koneng. Wah, iya mbondot. Wah iki. Iki, walah ayo bolo sakmene iki. Iwak tok kakem. Wah, alah. Pae nyeneng-nyeneng. Nyeni. Oh, ngene iki. Ora pengen iki. Larano.
Kerja. Mancing kok. Iwak sing duduti sapa? Ya ora, Lek. Ndek kau lho mlaku nyawari, Pak. Tak jose tenan.